Kaseringat wis ya. Terus Arab Saudi, terus Kuwabe Papua Nugini wis Suriname juga. Terima kasih yang sudah menonton. Terus dineh le. Wis pokoknya luar negeri lah, pokoknya seneng luar negeri, luar planet gak tak sebut. Terus baru kuwi sing nang Indonesia, Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Utara, Jawa Selatan, pokoknya kuwabe. Terus sing neng Blora, halo, Tulungagung, Blitar, Kediri, Jombang, kuwabe, Madiun, Saradan, pokoknya kuwabe Bojonegoro. Terus ndine le. Sing anu ya, ndi? Hah? Awar-awar ae seneng kamu. Sing neng Guyangan juga, terima kasih. Terus neng Ngawi juga, terus neng Sepu, terus neng ndine le. Bojonegoro wis. Bojonegoro ae. Bojonegoro. Terus sing nang Jakarta, Bekasi, Pekalongan wis kuwabe pokoke senusantara Indonesia. Iki aku arep tanggapan nyinden, guys. Ngono lho, arep tanggapan nyinden. Alhamdulillah usum corona aku iso nyinden. Terima kasih yang sudah ngejawab. Ikuti saya terus, saya mau nyinden. Dadah. Aku arep tanggapan nyinden sik, guys. Aku arep numpak motor. Aduh, suwe. Suwe, guys. Ya ampun, suwe. Piye terusan? Yo, saya kretek iki. Guys, aku arep tanggapan nyinden. Aku nggawa tas cantik mereknya Kermes. Oi. Ngurus corona, penting tanggapan nyinden. Sandalku ini. Lho, tadi iki padha nek ngono kan piye to? Aku sudah sampai lokasi. Suwek kabeh. Suwek kabeh, guys. Wis teko lokasi, guys, aku. Dalane ndi le? Gone tempate kok duwe iso ngono to? Lokasine. Ya Allah. Lokasine tanggapan kok ning duwe iso ngono. Sandalku piye iki? Sandalku piye? Aduh, tanggapan neng desa, guys. Ya Allah, neng plosak. Liwatin ndi iki? Aduh, gane jemek metama beda iki. Sing dhewe gawe ning ndi tambah iki? Dek rasan iki lho. Oh alah. Iya. Ayo. Wah. Jemek mentah. Jemek mentah. Iya. Sandalku ki. Ya, sandalku mahal loh iki. Sandalnya syutingan tole ben ketok mahal kok ina. Cucak ta. Cucak yo cus. Ndang selak temu kok. Selak awit resepsi ning kok. Yo, kok ya ndek sungai-sungai ngene ya. Apik ya. Dalane ndi Rana? Dalane ki Rana? Ya ampun. Ya Allah. Bojone kok iso liwat aku. Omahe sing duwe gawe kok duwe iso ngono ya. Ya ampun, kok ning tengah sawah ngono omahe sing duwe gawe. Yo. Jan. Aku tak munggah to, Le. Takut. Takut. Nanti bledok gimana? Nanti bledok. Aduh, bledok lo, guys. Lho kae lo wis disambut terima tamune kono lho, guys. Terima tamune.
Ini guys, terima tamunya guys. Terima tamu nih kok. Sindene jembrot ke? Sing di omah iki endi to? Kok koyo tanggapane planet ya? Ya Allah. Lha iki nek aku nyinden nang ndi ki engko? Ya ning kono ae. Yo. Lak nyinden. Yo. Iki lek aku nyinden nang ndi sing ndom aku iki dijawab nyinden lho. Kon nyindeni sapa iki aku nang kene? Nang rene tak senggaki tak nyinden. Timbangane turu esuk. Lah piye? Malah guys, aku mosok kon tandur iki tanggapane. Aku mosok tanggapan tandur iki piye? Terusan. Walah. Ya wes aku tak melok tandure nek gene tanggapan. Lah kene nang adikku, aku tak jaga. Iya terus ekek to. Iya lah kok jeruk men ngene. Nek tandur piye iki terusan? Dan melok cemplung. Lah iki lho, saya suwek mon dhuwur, saya suwek mon dhuwur. Sing kene. Kono guys, kono guys. Kon tekan pari lho jenenge. Kon tekan pari. Iya ya. Aku berarti iki gak dijawab nyinden, dijawab tandur piye? Lah iya kan tekan pari iki lho. Loh. Ngertiku ki mengki nek dijawab nyinden lah kadung dandan gelungan nek tandur tibake. Ya ampun. Ih. Yo. Yo. Ya Allah. Sidane kecek, guys. Lha iki urung-urung kaya wis diundur ya. Lah terus aku iki kok sing bayari sapa ngene iki? Lah iya sing bayari sapa iki? Lah iya. Iki ibuke Mbak Luki, guys. Lah nek iki tanggoku, guys, kae dulurku kabeh. Hai, sujune kok dulure kabeh. Ayo tandur. Yes. Piye aku warayu? Oke, sepotongan. Loh, nyanyi lirik lah. Ayo lari-lari. Oh iya iya. Ngene. Ayo bareng ta, guys. Lari-lari. Iya. Ya. Ayo Nur. Lah kok gange akeh men aku. Apa ya? Mantenan nyar. Lah terus suarane bledos metu lanange. Iya, gak apa-apa kaya ngene iki. Ya ngidul. Lho, iki yo ngidul barang. Iya to. Yo. Lah masane dibayar ya kuwi. Lah aku ki tibake dijawab tandur ora dijawab nyinden. Ya enteng lah ya, nyinden apa ya? Ya, nyinden ya. Timbangane turu esuk. Lah aku isane kur kuwi lho. Lah iya. Apa-apa nek sak karepatimu le. Kok kono lele kan coba kono lele. Iya. Kok dadan kono le. Rasa tandur. Delakan ta, guys. Wong golek duit ki angel kaya ngene lho. Mangkane pemerintah. Nek ndek duit iki sing hati-hati. Mangkane pemerintah ki. Nah, regane gabah itu dilarang nih, aja dimurahne. Delakan ta kemper ngente meruntus kaya ngene iki lho. Iya. Rana lho. Ayo wawancara karo liyane. Aku gak. Kene. Rana. Sik ta. Susuku mlumpuk lho. Ayo, kene tak benar. Luar sini. Dadah yu, dadah yu, dadah. Tanggapan tandur, guys. Yo, jana ekor kelok. Jarine kon nyinden malah nek kon tandur. Dadah sih, yu dadah.
Yula mini kayak yo dadah oleh. Dadah yu, dadah yu. Dadah. Dadah. Ini iki nek tandur terus maju ngono gak oleh to, kok mundur iki. Ya ora. Lah kudu piye? Mundur. Lah tandur kok mesti mundur ki nyapa, Mbak? Lah ya mergo tak masuk tekan. Jane ngene iki terus maju neh, ngene majune gak oleh. Kita. Wong ngene lho, Guys, nek tandur lho. Aku iso tandur lho. Jan. Nyindan. Nyinden apa, Mbok Po? Ler ya. Kok ilir-ilir ae? Lah apa? Gubuk liyane. Kok gubuk asmara? Ya ya. Seneng ae turut gubuk. Heeh, ayo. Yen liwat aku kelingan. Hae, hae. Lah aku malah dadi nang kene lho, Guys. Biyen tak golaren aso lole. Urung-urung wis aso lole. Oh. Diproteli ngene iki lho, Guys, tibake carane. Lho. Warna kok abang to warna rong adus kok. Jenenge gubuk asmara. Hae, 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 hae. Kok apal, Mbok Po? Kok gak nyinden ae kok malah tandur? Mbok Po? Mbok Po? Kok gak nyinden ae kok malah tandur? Mas. Lah iya. Diundang sinden malah kon tandur ki piye? Oh alah. Papa nolok nyindan piye ngene ya? Ya ora apa-apa, Mbok Po. Oh, nanti sinden to. Lah iya. Ki engko sing ditanduri dikit tok karo kono. Dua terus. Oh, kidul terus. Ayo mikir. Ki kok 2 hektar kas. Iya. Iki 2 hektar kas, Guys. Yes. Sini, Guys, tenanan lho, Mbak. Golek ning pangan anak sampoan lho, Guys. Ya, ya kok kaya ngono ta, Guys. Emang kok ya gak nggo apa-apa to rene iki piye? Oh, ya piye to, Guys? Lah dikira aku ki tanggapan nyinden kok malah Walah. Tidak kembang-kembang. kok tibake kok malah kembang-kembang. Piye, Guys? Oh, tanggapane tibake ora nyinden, tanggapane anu, apa ki jenenge tandur. Piye terusan ngene iki? Aku sing bayar sapa terusan? Walah, gara-gara corona, kabeh-kabeh macet. Susah aku susah. Yo, Guys, njur tok, Guys. Aku arep adus ae, Guys. Ayo lah adus le. Adus, Guys. Dorok. Ah, Mas. cemplung aku. Lah kok dhuwur kok tibake? Yo. Aku nganu ya, arek. Aku arep ngajak anu. Ayo adus. Ayo adus yuk. Yang yuk. Adus, adus. Hai. Anak cowok. Tuh. Masuk sikil, Guys. Terus nih. Dah. Tuwek kabeh. Aku yang pengen jeguran ngono kuwi. Karena masa kecil belum bahagia, aku ya pengen jeguran ngono kuwi aku. Karo ponak-ponakanku, Guys. Aku yang jegur ngono kuwi aku. Kono jeru apa ora? Ojo kon. Wis pikir ayo. Aku mau menjegur. Satu. Halo, gelung aku sih. Gelung aku ke. Aduh. Yo.
diumbah pisan ke? Kuwi ora diumbah. Ya, perkara ya. Ya, ya. Salah bener iku nganu irungku. Enak tenan. Pikir susuku udah gandul lho. Bertandur terus bluran. Renang ya. Kena dinggo pelampung tiba iki ya. Lho. Lho. Kena dinggo pelampung. Terima kasih pokoknya sing wis menonton channel Manohara. Channel Manohara official. Reneset dada. Terima kasih yang sudah menonton channel Manohara official. Semoga selalu diberi kesehatan, panjang umur, murah rezekinya. Allahumma amin. Dadah, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.